أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما بسم الله الرحمن الرحيم Idla yajibu krono ora wajib alal kami ing atase wong bisu. Ta'alluma apa mempelajari perkara. Ta'alluma apa mempelajari perkara nyinaoni perkara ya kang haram apa ma minal kalam saking omongan. Minal kalam saking omongan. Wala alal a'ma wala alal a'malan ora wajib ing atase wong wuta. Wala alal a'malan ora wajib ing atase wong wuta ta'allumuma. Ta'allumuma apa belajar perkara. Nyinaoni perkara yahrumu kang haram apa ma yahrumu kang haram apa ma minan nadhari saking ningali. Yahrum kang haram kula koma minan nadhari saking ningali. Wala alal badawi lan ora wajib ing atase wong bedui. Wong bedui ya wong sing ngono wong desa omahe pindah-pindah dadi ora netep. Ya kaya sing sejenis kemah-kemahan. Gawe kemah nek ketek kepanasan ya pindah, ketek kepanasan pindah ya bedui. Ta'alluma apa nyinaoni perkara yahrumu kang haram. Yahrumu kang haram apa al-julusu apa lungguh fihi ing dalem. Al-julusu apa lungguh fihi ing dalem minal masakini. Minal masakini saking pira-pira omah. Minal masakini saking pira-pira omah. Soalnya wong bedui kuwi ora duwe omah, ya duwe kemah, pokoknya tempat sing sekirane gawe berteduh, gawe miyuh, engko nek ketoke wis ora cocok ya pindah meneh wong bedui ya. Dadi ora duwe omah sing menetap. Wis iki minangka terusno wingi kaitane karo omongan, nggih, kaitane karo omongan karena Rasulullah itu menjelaskan bukan hanya sesuatu yang negatif tok, perkara-perkara sing elek tok, tapi juga sesuatu yang positif, sesuatu yang dianggap sebagai amal soleh. Kaitannya karo omongan. Jadi nek wong bisu kuwi ora wajib mempelajari sesuatu yang haram dari sekian omongan. Jadi nisbate hukume bisu iku piye? Iku wong bisu ora wajib sinau, nggih. Soale ora iso miso paling mentok yang amal tok. Berarti wong bisu lah kaitannya karo miso ya berarti orang wajib tek sinau. Wis iki tak terangno secara umum kaitannya karo omongan nggih. Mbok piye-piyeno dalam sebagian kasus itu memang wong ya perlu ngomong. Nggih, sebagian kasus wong ya perlu ngomong. Sehingga dari omongan itu nanti kita mendapatkan apresiasi, mendapatkan penghargaan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu contoh Rasulullah ngendikano mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wong sing niku iman kelawan Allah Subhanahu wa taala, iman kelawan dina kiamat, maka bertutur katalah yang baik. Jadi ngomong sing apik. Jadi yang dikedepankan oleh Rasulullah pertama kali adalah ngomong sing apik. Kemudian nek sekiranya sampean ngomong apik kok ternyata gak iso, ya falyasmut. Auliyasmut ya, utawa sampean menang. Jadi menang itu adalah urutan kedua setelah ngomong apik.
Ora kok meneng dhisik bar kuwi lagi ngomong boten nggih. Urutan hadis kuwi falyakul khairan aw liyasmut. Kalau kita punya ucapan-ucapan yang baik, kenapa kita tidak berani membicarakan? Justru kadang kita itu malah meneng. Nek meneng mesti selamat, orang mesti. Kadang dalam sebagian kasus justru malah disalahno. Ya, semisal kaya ngene, semisal kaya ngene. Sing nanggap orkesan ternyata wani ngumumno, mangke dalu orkesan teng lapangan kucangan te umumno. Lah sing pengajian ora umumno blas. Iku pasti sing meneng tek haramno. Karena sing orkesan ternyata wani ngumumno, lah sing pengajian malah ora wani ngumumno. Sehingga runtutane hadis tetep fal yakul khairan ngucapno sing apik. Nek sekirane sampeyan ngucapno sing apik kok gak iso, ya meneng. Nggih. Cuma wong ku mesti duweni kesempatan ngomong elek, mesti duweni kesempatan ngomong. Lah kita ngomong apik utawa meneng, iku dasar utamanya adalah iman. Mulai cara ajaran para ulama, umpama sampean bertutur kata yang baik, nisbate ngomong karo tangga sopan, ternyata tanggapane tangga omongan-omongan kasar, ya sampean tetep omongan sing halus. Nggih, karena dasar kita adalah iman. Entah nanti dibalas dengan ucapan yang bagus ataupun dibalas dengan ucapan sing kasar. Ya, iki nek sampean pengen dadi wali cepet, nggih. Nek pengen dadi wali apa? Cepet. Dadi kita ngomong apik iku pancen tujuane berdasarkan iman. Bukan karena pengen nek kita ngomong apik gen kono balese apik. Berarti sampean pamrih karo wong liya, nggih. Itu yang pertama. Kemudian lagi diantaranya Kanjeng Nabi nggih nate ngendikakno afdhalul jihad kalimatul haq inda sultanin jair. Jihad yang terbaik yang paling utama adalah ucapan yang benar kita sampaikan kepada pimpinan-pimpinan kita yang sekiranya di situ nyeleweng. Sampai nek ono pimpinan kok nyeleweng, memang yang terbaik tekadane. Tekadane, dan itu dianggap sebagai kalimatul haq, kalimat yang terbaik. Kalau dikatakan kalimatul haq di hadapan seorang pemimpin yang dolim, maka kita mendapatkan prestasi jihad yang lebih utama. Mulai sampai ojo nganggep jihad perang itu kemudian nganggep pedang boten. Coro Syekh Ali Asobuni, coro Syekh Ali Asobuni itu beliau menjelaskan bahwa wong jihad itu macam-macam, wong perang macam-macam. Yang paling tertinggi adalah jihad perang melawan musuh kita. Sampai pun ngelawan musuh mungkin menang, tapi kadang wong nek kon ngelawan hawa nafsu ne piyambak, kewalahan. Mereka jihadul akbar, jihad yang terbesar adalah ngelawan nafsu ne piyambak. Ono jihad yang kedua yaitu jihad menggunakan fisik, sampai ngelawan wong kafir. Nggih, wong kafir menyerang sampai lawan, itu juga termasuk jihad. Sing ketiga diantaranya adalah jihad bil amwal. Sampeyan jihad menggunakan bondo, nggih. Dadi modal, perang itu butuh apa? Modal. Ora cukup awak-awak tok, nggih. Ora cukup awak-awak tok, kudu ono modale. Lah di antara sekian jihad ternyata Kanjeng Nabi nate ngendikano afdhalul jihad kalimatul haq inda sultanin jair, nggih. Jihad yang termulia yang terbaik adalah sampean menyampaikan sebuah kebenaran di hadapan seorang raja sing dolim. Nggih. Mulane cara ulama-ulama biyen iku menyampaikan sebuah kebenaran itu gak ragu sama sekali. Meskipun efeknya adalah beliau itu disangsi. Nggih, beliau itu disangsi. Nggih, dadi hukum pirang-pirang tahun dicampuri bolak-balik ya. Di antara cerita yang paling masyhur itu adalah Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal itu murid Imam Syafi'i, beliau pakar hadis, ngalim tenan ya, ngalim tenan. Beliau itu bisa tergolong orang yang dididik oleh ibunya, ya, karena memang bapaknya sampun kabundut, dadi sing didik kuwi ibuke. Ibuke ya dalam kondisi fakir. Mulane Imam Ahmad bin Hanbal ketika beliau itu nyantri, iku nek pas ora duweni duit, ya dadi kuli ning pasar. Nggih, dadi kuli ning pasar golek duit, engko nek wis entuk duit ngajine, fokus ning gone ngajine. Engko nek duwite entek, moro ning pasar meneh nguli. Jadi kadang ulama-ulama gede itu ya baru kayak nguli, aja sampai anggap kemudian bapaknya wong sugih, kemudian anaknya jadi ngalim ora mesti, jadi kadang ulama-ulama biyen kuwi saking rekosone engko untuk duit, bar untuk duit gawe fokus ngaji. Lah ketika Imam Ahmad bin Hanbal itu sudah menjadi ulama besar, pemerintahan pada saat itu, ternyata menteri-menterinya itu orang Mu'tazilah.
Nggih. Orang Mu'tazilah bukan Ahlussunnah wal Jamaah. Orang Mu'tazilah itu di antara akidahnya, di antara prinsipnya, Quran itu makhluk. Quran itu makhluk. Nggih. Quran itu adalah sesuatu yang baru. Padahal dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan Quran itu qadim. Kenapa qadim? Karena Quran itu adalah dawe Allah. Nek Allah qadim berarti dawe Allah ya qadim, nggih. Jadi bukan makhluk. Ya, bukan makhluk, melainkan sesuatu sing qadim, sesuatu yang dahulu, nggih. Itu kaitannya dengan Quran. Lah pada saat itu, nggih, pemerintahan itu dipegang menteri-menterine iku Mu'tazilah. Karena mayoritas Mu'tazilah akhirnya mereka ngujuk-ngujuki sultane untuk memaksa para ulama pada waktu itu, ya, memaksa para ulama untuk menyatakan bahwa Quran itu makhluk. Jadi setiap ulama itu dipanggil ning gone kerajaan, dipaksa untuk mengeluarkan sebuah pernyataan bahwa Quran itu makhluk. Dan diantaranya yang tidak ketinggalan dipanggil adalah Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal itu karena beliau punya prinsip yang sangat kuat, wis biasa rekoso lah cara gampangan nggih, wis biasa rekoso. Akhirnya beliau tetap mengatakan bahwa Quran itu qadim. Quran itu kalamullah laisa bimakhlukin. Nggih. Quran itu dawe Allah ya ora makhluk. Efek mengatakan seperti itu, akhirnya Imam Ahmad bin Hambal itu dipenjara. Nggih, dipenjara. Bukan hanya sebatas dipenjara, dadi nek awan kuwi tik cambuki, nggih. Sampai berdarah-darah, gegere dicambuki. Nggih. Dicambuki bolak-balik. Itu tiap hari ya seperti itu. Itu Imam Ahmad bin Hambal untuk memperjuangkan satu akidah. Jadi aja sampean anggap kemudian memperjuangkan sebuah akidah itu enteng banget nggih. Memperjuangkan satu prinsip akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu taruhannya adalah nyawa Imam Ahmad bin Hambal. Sampai pernah Imam Ahmad bin Hambal kuwi tek penjara ketemu karo begal. Jadi sak penjara karo begal. Seorang ulama nang kumpulannya apa? Begal. Itu Imam Ahmad bin Hambal. Pernah Imam Ahmad bin Hambal itu sampai ngerasa ra kuat, arep menyerah. Ya, arep menyerah ternyata diomongi karo begal. Lah iya, wong aku sing jelas salah wae, saya mempertahankan kesalahan saya. Sampeyan sing jelas-jelas bener kenapa tidak kuat mempertahankan prinsip kebenarannya sampeyan? Goro-goro ucapane begal, akhirnya Imam Ahmad bin Hambal itu tetap bersikukuh bahwa Quran itu laisa bimakhlukin, sesuai dengan prinsipnya Ahlussunnah wal Jamaah. Itu Imam Ahmad bin Hambal. Itu kadang beliau ternyata kuat dalam memegang prinsip itu baru kayak wong elek. Begal kan ya wong elek. Biasaannya apa? Begal. Tapi yang jelas dari pernyataannya Imam Ahmad bin Hambal di hadapan seorang raja itu sudah benar bahwa Quran itu adalah sesuatu yang qadim, kalamullah, sing ning kono mboten apa makhluk. Dengan mengucapkan satu kata ini lebih baik daripada kita mengatakan bahwa Quran itu adalah makhluk. Karena nanti prinsip-prinsip Ahlussunnah wal Jamaah, akidah-akidah Ahlussunnah wal Jamaah nanti akan rubah total. Jadi dari dawuh Kanjeng Nabi ya benar, afdhalul jihad adalah kalimatul haq inda sultanin jair. Ya meskipun ya taruhannya ya nyawa tenan ya, taruhannya nyawa. Di antaranya korbannya mungkin yang kita kenal Sayyidina Husain itu juga korban dalam urusan kebenaran. Karena prinsipnya Sayyidina Husain adalah kebenaran itu harus senantiasa ditegakkan meskipun taruhannya itu adalah nyawa. Kenapa demikian? Karena gini, setelah Sayyidina Ali menjadi pimpinan terus kapundhut, itu kan pemerintahan dilanjutkan oleh Sayyidina Hasan. Karena Sayyidina Hasan itu lebih sepuh daripada Sayyidina Husain. Tapi satu sisi yang lain, mungkin cara saiki ya ono partai yang lain, oposisi, itu Sayyidina Muawiyah. Sehingga prinsipnya Sayyidina Hasan, ya wis pemerintahan pegang Sayyidina Muawiyah gak apa-apa. Yang penting wong Islam itu bersatu. Karena prinsipnya Sayyidina Hasan ya seperti itu. Karena wongnya lembut. Jadi sampai nek nemokno para habaib kok lembut itu biasanya keturunan Hasan. Nek koreng-koreng tegas-tegas biasanya keturunan Husain. Baca ngono nggih. Tapi yang jelas dua putune Kanjeng Nabi iku putu sing te apresiasi Kanjeng Nabi. Pimpinan orang yang mati syahid
benjang wonten teng yaumul qiyamah. Nggih. Akhirnya pemerintah dipegang oleh Sayyidina Muawiyah. Tapi ada beberapa ketentuan yang harus dipenuhi. Nanti kalau Sayyidina Muawiyah sudah lengser, pemerintahan harus kembali ning gone tangane Sayyidina Hasan. Wala-wali zaman ternyata ketika Sayyidina Muawiyah lengser, ternyata pemerintahan itu tidak dipegang Sayyidina Hasan. Akhirnya adiknya sing ngamuk-ngamuk. Ya Sayyidina Hasan sing ngamuk-ngamuk. Sehingga ada prinsip yang sangat masyhur di kalangan para ulama adalah kebenaran itu harus ditegakkan meskipun taruhannya adalah nyawa. Sehingga Sayyidina Hasan ya jadi apa? Korban. Iki kaitannya dengan kalimatul afdalul jihad kalimatul haq inda sultanin jair. Soalnya jarang ono wong wani. Nggih. Sampai ngelawan Jokowi, tembak polisi ya kan. Abot ya. Abot. Ngelawan pemerintahan ke abot. Kadang ono pemerintahan dolim tetap kita apa? Meneng wae. Jadi menengi sampean ora mesti ibadah nggih. Menengi sampean ora mesti ibadah nggih. Jadi iku dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala alal atma ta'allumu ma yahrumu minal nadar. Wong buta kuwi ora usah mempelajari perkara-perkara sing ning kono berkaitan karo ningali. Sing haram. Dadi wong buta kuwi ora wajib ningali iki haram, ningali iki halal. Ora wajib mempelajari seperti itu. Karena piyambake mboten saged ningali, buat apa mempelajari itu semua? Nggih. Lah iya, sampeyan ningali wong wedok iku hukume haram. Gara-gara sampeyan iso delok. Lah wong buta ora iso delok. Gawe apa? Mempelajari sesuatu sing ning kono ora mungkin terjadi atau tidak mungkin dialami oleh orang yang buta. Nggih. Lah biasane wong buta iku duweni keistimewaan. Nggih, wong buta iku biasane duweni keistimewaan. Tapi sampai ya ora usah ndonga kemudian duweni anak buta ora usah nggih. Nggih, nek makome wali-wali mungkin siap nggih. Karena gini satu contoh nggih, satu contoh. Karena kadang orang buta itu diremehkan. Nggih, kadang orang buta itu diremehkan nggih. Sahabate Kanjeng Nabi ku ono sing buta. Nggih, sahabate Kanjeng Nabi ku ono sing buta. Yaiku jenenge Ibnu Ummi Maktum. Ibnu Ummi Maktum iku muadzine Kanjeng Nabi. Nggih. Dadi Kanjeng Nabi nggadahi muadzin loro, siji Bilal bin Rabah, mantan budak, sing kedua adalah Ibnu Ummi Maktum. Itu mungkin secara pakaian, secara fisik kayak gembel. Wuto sisan. Iku Ibnu Ummi Maktum. Sampai pakaiannya kayak ngene wis apik. Wis ora sahabat pakaiannya wis mewah-mewah nggih. Padahal sahabate Kanjeng Nabi wong sing tek pilih pangeran nggih, kanggo ngancani Kanjeng Nabi. Pakaiannya ora mesti apik. Mulane ana salah siji hadis ngendikane innallaha tara ashab Muhammadin au kama qala Rasulullah. Pangeran iku wis milih sahabat-sahabat Kanjeng Nabi. Dadi wong kok iso ngancani Kanjeng Nabi, iman Islam iku berarti wong pilihan. Mulane ora oleh kita ngenyek sahabat. Sahabat sifatnya kaya apa wae, iku ora oleh kita nyek. Soale iku pilihane pangeran gawe ngancani Kanjeng Nabi. Lah Ibnu Ummi Maktum ku wong buta. Pernah pada suatu ketika Kanjeng Nabi ku ketamon pembesar-pembesar Quraisy. Wong kafir nggih, wong kafir mertamu nggone Kanjeng Nabi. Nggih. Bayangane Kanjeng Nabi, nggih bayangane Kanjeng Nabi nek tokoh-tokoh kafir Quraisy iku wis mertamu, engko nek masuk Islam, maka rakyatnya ya masuk Islam. Lah dalam kondisi duweni tamu-tamu sing ning kono agung-agung, cara nisbate wong kafir, ternyata Ibnu Ummi Maktum menghadap Rasulullah sing ning kono cara berpakaiannya seperti gembel. Pancen gadahe niku. Mboten kok macak gembel mboten, pancen gadahe pancen elek kuwi. Ternyata Kanjeng Nabi merengut nggih. Kanjeng Nabi merengut. Akhirnya Kanjeng Nabi justru malah sing ditegur Allah Subhanahu wa taala, abasa wa tawalla anja'ul a'ma. Kanjeng Nabi ku merengut. Ketika wong buta kuwi teko. Lah wong buta kuwi sing maksud adalah Ibnu Ummi Maktum. Wong sing ning kono pacakane gembel dalam kondisi buta ternyata terkenang dalam Quran. Sampai ora mesti untuk kenangan dalam Al-Qur'an. Nggih. Dikenang dalam Al-Qur'an yaiku rupane Ibnu Ummi Maktum. Nggih. Iku buta, nggih, buta. Lah nek wali-waline Allah, nek buta ku yo seneng-seneng wae. Nek waline Allah. Mulane biyen kuwi ana waline Allah Subhanahu wa taala, urip wis ra genah kabeh. Wong sak awak penyakitan kabeh, ningali wis ra iso, mlaku wis ra iso. Wis pokoke dalam kondisi terpuruk semua lah, seluruh anggota fisiknya. Kecuali cuma satu anggota yaitu lisan. Nggih, cuma lisan kok.
Nggih. Lah, posisi beliau itu ning gone pinggir dalan. Ya mungkin bisa dikatakan pengemis lah. Ya karena memang fisiknya kaya ngono, ora mungkin kerja. Nggih. Bareng ana wong ya ngulungno puluhan siji nggih. Puluhan cara gampane tik suapin lah nggih. Pengemis tik suapin. Iku langsung ngucapno alhamdulillah. Sampai sing nyuapin iku kaget. Lah iya fisik wis kaya ngono kok iso apa ngucapno alhamdulillah. Nggih. Iku nek wali-wali Allah. Di antaranya wong buta sing ning kono ya pancen terkenal wali, putune Kanjeng Nabi, yaiku rupane Said Abdul bin Alawi Al-Haddad sing gadhahi Rotib Al-Haddad itu ya. Iku buta. Nggih. Lah ketika Said Abdul bin Alawi itu lahir, bapak iku senengan. Karena duweni anak buta. Lah iya bapak duweni anak buta nang apa? Senengan. Nek iku nek ora fi maqamil auliya, maqami para wali ora ono. Nggih. Mau sampai lagi kelilipan susah ora kabar. Itu duweni anak buta. Ketika ditanya bapak yakni Said Alawi ditanya, "Kenapa kok jenengan seneng padahal anaknya sampean itu apa?" Buta. Jawabannya Said Alawi ternyata aku seneng anakku buta. Soalnya ono satu perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala yaitu rupane anakku ora ningali perkara-perkara sing haram. Tapi iki makome wali. Ketoke sampean ora ngetokno makom iki. Ya kok pancen duweni anak apa? Buta. Tapi aja sampean anggap remeh. Said Abdul bin Alawi nggih Al-Haddad iku duweni nurul basirah nggih. Mata hatine kuwi padhang. Mulane di antara keistimewaane wong kuwi nek iso njaga mripate saka perkara-perkara sing haram, biasane basirah yakni mata hatinya iku padhang. Mulane karangane Said Abdul bin Alawi Al-Haddad karangane pirang-pirang wong buta nang iso ngarang. Sampeyan sing iso ningali ora tau iso ngarang. Said Abdul bin Alawi wis buta tapi iso ngarang. Kenapa? Karena padhang atine. Mulane dawuhe para ulama, nek sampeyan iso njaga mripate saka perkara-perkara sing haram, maka atine sampeyan padhang. Ati kita kuwi peteng gara-gara akeh-akeh saka mripat. Mripat gawe ningali perkara-perkara sing haram nggih. Wes pokoknya apa lah ningali sing haram. Akhirnya mata hati itu semakin peteng. Gitu. Iku dawuhe para ulama. Di samping kuwi, wong kuwi nek mripate ningali perkara-perkara sing haram, biasane ati kuwi mati sebuah ibadah sing lewat mripat. Apa yang ngene iki? Kanjeng Nabi ku nate ngendikake an-nadhar fi wajhil alim ibadah. Wan nadhar fil Ka'bah ibadah, wan nadhar fil mushaf ibadah. Aku kama kala Rasulullah. Sampeyan ningali wajah wong alim itu ibadah. Ningali kok. Kira-kira umpama sampeyan ditakoki, nyawang kiai, nyawang ulama, karo nyawang wong wedok ayu, tertarik ndi? Nggih, wis iki kaitane karo ibadah karo ora, nggih. Lho, ya jadi pertanyaan. Nek sampeyan nyawang kiai kok ternyata gak nyaman, nyawang wedokan ayu kok nyaman, iku nuduhno nggih. Atine sampeyan peteng. Aku ora kok tujuane ngoreksi sampean mboten nggih. Sampean koreksi piyambak mawon. Soale normal wong nyawang wajah ulama iku ayu. Mulane ana pengendikan, kenapa kita nggih tidak bisa melihat Rasulullah. Padahal banyak orang-orang yang ketika Rasulullah itu meninggal, banyak wong-wong kuwi sing iso ningali Kanjeng Nabi. Bahkan bukan hanya di dalam mimpi, ya qodhotan dalam kondisi melek. Ya, dalam kondisi melek saged ningali Kanjeng Nabi. Lah kenapa kita sampai detik ini gak pernah nyawang wajah Kanjeng Nabi entah dalam kondisi melek atau dalam kondisi turu? Itu gara-gara mripate kita terlalu kotor, ora pantes gawe nyawang Kanjeng Nabi. Mulane sok ben nek sampean wis ning gone swarga, mesti iso nyawang Kanjeng Nabi. Soalnya wis suci kabeh, wis resik kabeh. Nggih, tek resik ini gone neraka, nggih. Tek resik ini gone neraka. Akhirnya sampean mlebu swarga ya suci kabeh. Sehingga nyawang wajah Kanjeng Nabi ya pantes pancen mripat suci. Sampean nyawang wajah Allah Subhanahu wa taala, dadi Allah Subhanahu wa taala ya pantes soalnya mripate sampean wis suci nggih. Dadi wong normale nyawang wajah wong alim kuwi ibadah. Nek ibadah mestine ayem. Lah sampean kok ora ayem nudono mripate sampean kuwi isih kotor. Aku ora ngarani sampean itu kotor mboten nggih, tapi ki sampean gawe koreksi piyambak. Mulane Kanjeng Nabi nggih nate ngendikakno an-nadratu nggih sahmun masmumun min sihamil iblis. Pandangan itu adalah
kaya anak panah sing diracun. Dari sekian anak panai iblis. Nek sampean lagi ngerti keindahan-keindahannya wong wedok, kemudian sampean ngremno mripate sampean, wajadallahu fi qalbi halawatan minal ibadah. Nek sampean pas nyawang wedok ayu nggih, nyawang ora sengaja nyawang langsung sampean merem nggih. Pangeran bakal menciptakan kemanisan ibadah ning gone atine sampean. Tapi kelemahan kita wis balik ning gone awak kita piyambak-piyambak, nek nyawang wong ayu malah tertarik. Wis kok piye-piye nek kaya ngono nggih. Lha pancen ngono. Kanjeng Nabi wis ngendikano piyambak nggih. Kanjeng Nabi wis ngendikano bahwa fitnah yang paling besar bagi umatku ala rijal, bagi umatku sing lanang-lanang itu adalah anisa. Fitnah terbesar bagi umatku sing lanang-lanang itu adalah nek ketemu wedokan. Mbok pungkiri bora, gayamu khusuk bora nggih. Wis dhe bojo ayu ning omahe lho, kadang nyawang tanggane ayu, ya tek lirik. Tapi sapa iku pancen lha nek ngono nggih iku nuduhno dawuh Kanjeng Nabi bener. Meskipun sampean nyawang ya haram nggih. Sampean nyawang haram nggih. Sing kedua nggih, wan nadhar fil Ka'bah ibadah. Sampean nyawang Ka'bah itu yang ibadah. Nyawang tok. Nggih. Dadi wong kuwi nek paham Islam tenanan nggih, nisbate orang ngambung Hajar Aswad iku ora susah nemen-nemen. Nisbate susah iku gara-gara ora iso nglakoni apa sing tek lakoni Kanjeng Nabi. Nggih. Dadi nisbate sampean umpama umroh utawa haji nggih, muter-muter tawaf ape ngambung Hajar Aswad gak iso. Wong ku nek paham Islam tenanan, ora iso ngambung Hajar Aswad susah gara-gara ora iso niru Kanjeng Nabi. Ora kok gaya engke-engkean mboten. Nggih. Mau sampai nyawang Ka'bah tok iku wis napa? Ibadah. Sing ketiga yaiku wan nadhar ilal fil mushaf ibadah. Sampeyan ningali mushaf, iku wis ibadah. Mulai tradisine para sahabat, tradisine para tabi'in, meskipun beliau-beliau iku hafal Quran, iku nek maca Quran tetep nganggo mushaf. Nggih, tetep nganggo mushaf. Sayyidina Utsman kurang apa hafale? Sayyidina Utsman sak rakaat katam Quran. Sampeyan kulhu ping 3 wis cukup. Sayyidina Utsman sak rakaat katam Quran. Sampeyan ora usah bayang kok cukup. Wong nek ngene kuwi wis dadi wali-waline Allah. Nek wis dadi waline Allah kadang waktu yang sangat singkat iku iso ngatamno Quran. Sayyidina Utsman itu satu rakaat katam Quran. Artinya Sayyidina Utsman itu hafal Quran. Tapi berulang kali ketika Sayyidina Utsman itu maca Quran, iku mesti nganggo mushaf. Sampai dalam sejarah disebutkan Sayyidina Utsman itu kapundhut iku dalam kondisi maca mushaf. Ning gone kamare beliau poso ya, karo maca Quran. Beliau wis impene Kanjeng Nabi, sampean kok buka bersamaku. Kanjeng Nabi wis kapundhut. Sampean buka bersamaku. Sehingga Sayyidina Utsman itu poso maca Quran. Tek kroyok sangka mburi, kapundhut. Bahkan Qur'ane iku kenek darah Sayyidina Utsman. Stokno dawuh Kanjeng Nabi, engko sampean buka karo aku. Iku Sayyidina Utsman. Juga ada riwayat yang mengatakan saking sregep Sayyidina Utsman maca mushaf, maca Quran, iku sudah 2 mushaf rusak kabeh. Saking sregepe. Nek mushaf sampean rusak gara-gara tepakan raya. Beda nggih, beda. Nek mushaf Sayyidina Utsman rusak gara-gara sering tak buka. Nggih. Ya sering dibuka. Mushaf sampai kita yang rusak gara-gara wis kedisi tikus rayap dan seterusnya lah. Kayak jembatan tikus kok apa. Wis kaitane karo apa? Mushaf nggih. Mulane nek tradisine wong alim para wong saleh iku pokoke tiap dina kudu ana maca Qur'ane. Aku ora nyaratno sampean kudu maca setiap dina kudu sak juz mboten nggih. Sampean kuat sak juz monggo, bahkan sak Qur'an nggih monggo nggih. Tapi sing penting ana kesempatan gawe maca Qur'an nggih. Nggih. Lah sing apik ya sampean ningali apa? Mushaf. Soale wong kuwi nek maca Quran, nggih, maca Quran kok apa ningali mushaf iku iso madhang ati. Nggih, iso madhang ati. Mulane ana hadis sing nerangno afdhalu ibadati ummati qiraatul Quran. Nggih. Apik-apike ngibadah umat kuwi maca Quran. Sebagian riwayat tek tambahi bin nadhar. Yaiku ningali mushaf nggih. Jadi sampean maca Quran meskipun sak ayat rong ayat sampean karo ningali mushaf iso ndadekno padange ati nggih. Iku kaitane karo nadhar nggih.
Wis pokoke kaitane karo nador ana ningali kuwi hukume sunnah, bahkan itu diapresiasi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa meneh sampean nyawang wajah Kanjeng Nabi iku mesti seneng. Nggih. Wong nyawang wajah Kanjeng Nabi iku lali mangan lali ngombe. Saking nikmate. Nggih, saking nikmate. Nyawang wajah Kanjeng Nabi. Nggih. Lah kenapa kaya ngono nggih? Soale sampeyan kuwi kelingan lesu dan seterusnya, iku gara-gara ora ngrasa lezat. Tapi wong ku nek wis ngrasa lezat dengan melihat nggih, apa wae ku lali. Nek ning gone Al-Qur'an tik contohnya kaya ngene. Ketika Zulaikha itu dinyinyiri oleh wanita-wanita Mesir, gara-gara Zulaikha itu seneng ning gone Nabi Yusuf yang notabene adalah budake piyambak, nggih, budake piyambak. Akhirnya wanita-wanita Mesir itu dipanggil ning gone istana, kemudian Nabi Yusuf kon metu. Itu spontan ngirisi drijine dan tidak terasa. Kenapa? Karena saking nikmate ningali Nabi Yusuf. Pancen ganteng tenanan Nabi Yusuf. Lah sing aneh kono wong wedok nyawang sampean kok ngrasa nikmat. Lah iku aneh. Ganteng ya ora tapi ya sing ngene ku lagi. Lah iya ganteng ora tapi ngrasa apa? Nikmat. Lah iya nek cara bahasane para ulama iku nisbate ganteng itu wujudno nggih. Nisbate ganteng itu wujudno iku rembulan itu belah dadi loro. Sing separuh padha kanggo Kanjeng. Sing separuh meneh belah dadi loro. Seprapat Nabi Yusuf sing kanggo wong sak alam dunya. Sak alam dunya kuwi diutamakan adalah para nabi. Engko terus kemudian penerusnya para nabi. Lah kita iku ora ulama ya ora apa-apa, wis kebagian ganteng wis alhamdulillah. Bisa apa? Bisa kebagian. Tapi pancen aneh nggih. Nek gantenge Kanjeng Nabi kok aneh. Gantenge Nabi Yusuf iku nimbulno fitnah. Gantenge Nabi Yusuf iku nimbulno fitnah. Tapi gantenge Nabi Muhammad iku ora nimbulno fitnah. Kenapa? Saking wibawane Kanjeng Nabi. Saking wibawane Kanjeng Nabi. Sampeyan kuwi nek terlalu elek, jejer wong ganteng, iku mestine kiku kabeh nggih, ora nyaman kabeh. Apa meneh ning ngarepe ana wedok lewat ayu-ayu. Wes pokoke mending mlayu lah, mending mlayu daripada saingane terlalu ganteng. Tapi wong kuwi jejeran karo Kanjeng Nabi. Meskipun wonge kuwi bisa dikatakan jelek, iku ora canggung kabeh. Kenapa? Karena gantengnya Kanjeng Nabi ikut terkalahkan oleh wibawane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane gantengnya Kanjeng Nabi iku ora nggawa fitnah. Lah gantengnya sampean pas-pasan wae nggawa fitnah dah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kaitane karo nadar nggih, kaitane karo nadar karo ningali wis iki pokoke sampean nganggo resep Kanjeng Nabi mawon nggih. Soale kita kuwi umate Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi wis ngowahi panduan, mosok kita ora anut. Wong sampean atur Pak Jokowi vaksin, sampean langsung vaksin. Aturane Pak Jokowi ya ora mesti bener nggih. Lah aturane Kanjeng Nabi ku mesti bener minangka nuntun umat. Nggih, minangka nuntun umat. Soale kita meskipun urung ketemu Kanjeng Nabi, nggih, umate Kanjeng Nabi senantiasa diawasi Kanjeng Nabi. Nggih, senantiasa diawasi Kanjeng Nabi. Bahkan amal-amal kita, amal-amal umat Kanjeng Nabi, sak mantunipun Kanjeng Nabi kapundhut, itu semuanya dilaporkan kepada Kanjeng Nabi. Engko nek pas ketepaan ngamali kita elek, Kanjeng Nabi ku njaluk istighfar. Kanggo kita. Nek pas ketepaan amal kita iku apik, tik laporno Kanjeng Nabi pirsa, Kanjeng Nabi muji ning gone Allah Subhanahu wa taala. Dadi nek pas ngamal elek Kanjeng Nabi njaluk istighfar, nek pas ngamal apik Kanjeng Nabi muji Allah Subhanahu wa taala. Saking perhatiane Kanjeng Nabi ning gone umat. Lah Kanjeng Nabi dalam urusan ningali nggih, dalam urusan ningali. Iku sebenarnya Kanjeng Nabi sudah memberikan resep kanggo umat. Karena orang iku nek ora syukur ya sabar wis. Intine kuwi nggih. Wong urip ning gone alam donya iku nek ora syukur ya sabar. Sedangkan tiap detik kita nggih, kehidupan kita itu mesti nggawa nikmate pangeran. Setiap detik dalam kehidupan kita itu mesti nggawa nikmate pangeran. Nggih. Lah piye carane nikmat ini tetap kita bisa syukuri? Kanjeng Nabi memberikan resep dalam hal ini ternyata ungduru ilaman huwa asfalu minkum wala tangduru ilaman huwa a'la minkum. Fa innahu ajdaru alla tazdaru nikmatallahi alaikum.
Sampeyan kuwi nek bahas urusan duniawi, iki urusan duniawi nggih, urusan duniawi, mboten urusan ukhrawi. Sampeyan nek bahas urusan-urusan duniawi, iku tengali wong sing ning kono posisine sak ngisor sampeyan. Nisbate sampeyan bahas sugih iki, sampeyan duweni dhuwit 100.000 kok ngersula nggih. Sampeyan sawang wong sing ning kono duwe dhuwit 50.000. Iku rumus Kanjeng Nabi. Nisbate sampeyan nggih duweni jabatan kok ternyata isih rendah. Nggih. Semisal dadi ketua RT ngono ae nggih. Sampeyan sawang wong sing ning kono ora duweni apa? Jabatan. Iki dalam urusan duniawi. Ojo sampeyan sawang wong sing posisine sak dhuwure sampeyan. Tujuannya apa? Tujuannya adalah supaya nikmat yang telah diberikan Allah kepada kita tidak merendahkan. Nggih. Sampeyan itu kalau dalam urusan duniawi, kenapa sampai merendahkan orang lain? Karena seringkali kita itu merasa kurang, kurang terus, mulai sampai dalam urusan duniawi nyawa wong sing ngisor sampean. Kadang sampean lho, cara kerja gelem. Sampean sawung wong sing ning kono butuh kerja tapi ora duweni apa? Pekerjaan. Iku didikane Kanjeng Nabi. Nggih, didikane Kanjeng Nabi. Dan seandainya ini diamalkan, sedikit nikmat ataupun banyak nikmat yang kita rasakan detik ini, kita bisa syukur. Lah iya sampeyan pomo iso mergawe nggih, tiap dino iso mergawe untuk gaji nggih. Sampeyan kudu matur suwun. Karena di sekeliling kita itu pasti ada orang yang itu butuh pekerjaan tapi orang tuh pekerjaan. Sampeyan kok gaji pira wae nggih, sampeyan sawang wong sing niku gajine sak ngisore sampeyan. Iku mesti sampeyan gampang syukur. Itu juga berawal dari ningali nggih, berawal dari anador. Lah kelemahan kita itu kalau dalam urusan duniawi nyawang wong sak dhuwure kita. Apa meneh ngerti cilikane. Nggih. Semisal karena ini adalah penyebab wong ora rido ning gone takdir pangeran. Contoh gampangane, biyen sekolah luntang-luntung bareng. Sing siji ringkeng siji terus, sing siji goblok 7 kabupaten. Baru wis gede nggih, baru wis gede padha mergawe. Ternyata sing goblok mobilnya 10, sing ringkeng siji lho, makane keluargane kangelan. Lah iya umpama sing ringkeng siji nggih, biyen sekolah ringkeng siji. Iku umpama nyawang, lah iya ta, iku wong goblok wae rezekine lancar. Kalau ini sampai timbul, yang dikhawatirkan oleh Rasulullah adalah kita tidak ridho dengan takdir pangeran. Nggih. Lah sing akeh ya ngono, nggih sing akeh ngono. Kadang sing ringkeng-ringkeng malah kehidupane kangelan. Sing goblok-goblok malah rezekine apa? Lancar, nggih. Lagi ojo sampean bandingno nggih. Soalnya karena rezeki wis jatahe dhewe-dhewe nggih. Rezeki jatahe dhewe-dhewe. Lah dalam urusan seperti ini sampean nyawang nggih. Sampean nyawang semisal nguripi keluarga kangelan yo sampean nyawang wong sing ning kono luweh paili daripada sampean. Lah ini juga dilakukan oleh para sahabat nggih. Para sahabat itu isih nyawang tanggane sing isih luwih fakir. Mulane kadang nek wae beliau boten kersa nrimo. Ya ditolak. Karena bayangannya beliau ya wehno wong sing ning kono luwih butuh daripada aku nggih. Saking perhatiane para sahabat ning gone kanca-kancane nggih. Iki kaitane karo ningali. Begitu pula Allah Subhanahu wa taala nggih. Iki kaitane karo ngamal. Itu juga berawal dari ningali. Pangeran itu ya dawuh kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yanzuru ila ajsadikum wa amalikum. Nggih. Ila ajsadikum wa abdalikum, walakin Allah yanzuru ila qulubikum nggih. Pangeran ku ora ndelok fisikmu. Tapi pangeran itu ndelok atimu. Nggih. Itu juga berawal dari apa? Ningali. Nggih. Mulane pokoke sampeyan ning rumus Kanjeng Nabi bahwa nador sing apik ku piye? Kalau dalam urusan ukhrawi nggih, dalam urusan akhirat memang kita nyawang wong sing ning kono sak dhuwure kita. Nisbate ana wong jamaah sregep kita ora iso jamaah sregep, yo nyawang nggih. Nyawang wong sing jamaah apa? Sregep dan berharap iso nglakoni koyo ngene iku. Nggih. Soale mbok piye-piye mripate kita ngbodoni kita. Nggih, mripate kita ngbodoni kita. Kadang kita nyawang wong ayu, nek nyawang wong ayu bayangane nggih, bayangane. Kemudian mun wis tek bojo, wis tek rabi, terus uripe enak. Kadang ya ora mesti. Sing ayu-ayu malah kadang cerewet kok nggih. Kadang malah ngempet, cepet mati ya nggih. Ngoten nggih. Biyen niku ana cerita nggih, biyen ana cerita. Iki kaitane karo dawuhe Kanjeng Nabi, ana bocah-bocah cilik kuwi ngomong pas waktu cilik. Kanjeng Nabi menjelaskan itu, dan di antara cerita itu ternyata ana ibu-ibu nggendong bocah cilik.
Jadi cara hitung usiane ya durung iso ngomong, durung iso ngomong. Tapi pangeran ngersakno bocah iku iso ngomong. Tek gendong ibuke, ternyata ana wong lanang lewat, nggawa pasukan akeh karena dia adalah seorang raja. Bareng lewat ibuke ndonga, Allahumma ij'al waladi mislahu. Ya Allah, mungkin jenengan dadosake putraku koyok raja kuwi. Spontan nggih, spontan. Ternyata anak itu langsung iso ngomong. Ampun ngomong ngoten Bu, nggih. Aku ora pengen koyo wong kuwi. Nggih. Padahal bocah cilik, secara usia ya ora mungkin bisa ngomong. Karena bayangan ibu, kenapa kok ndongakno apa macak waladi au ibni mislau? Karena itu adalah wong sing ning kono raja dihormati wong akeh. Bayangannya seorang ibu adalah piye carane anak itu dadi wong mulya, meskipun ibu ya ora tau mulya. Tapi tetep bayangannya itu adalah anak itu dadi apa? Wong mulya. Tapi ternyata bocah iku malah ngomong, ampun ndonga ngoten, ampun matur ngoten nggih. Aku ora pengen dadi wong kaya kuwi. Kemudian yang kedua kalinya ono wong wedok kuwi tik seret. Ora gampane dihukum dan dituduh melakukan zina, melakukan nyolong. Tik seret gara-gara tik tuduh melakukan zina, melakukan apa? Nyolong. Ibuke ya ndonga meneh. Allahumma la taj'al ibni mislah. Ya Allah, ampun dadosake anakku kaya wong wedok kuwi. Ternyata jawabannya aneh, ojo ngomong ngono Bu. Ya, Allahumma ja'alni mislah. Nggih. Ya Allah dadosake kula kaya wong wedok kuwi. Karena wong wedok kuwi gak salah. Dia hanya dituduh zina, hanya dituduh apa? Nyolong. Tapi piyambake mboten zina, mboten apa? Nyolong. Lah kenapa bocah cilik ora pengen kaya raja iku? Soale raja kuwi raja sing ning kono otoriter. Bola bocah cilik iku mboten kersa kaya apa? Raja. Soale rajane apa? Otoriter. Artinya pandangan seorang ibu dalam hal ini ternyata salah. Okay. Lah seringkali kita itu menilai salah itu berawal dari apa? Mripat. Okay. Mulai iso ya sampean mripat iki jaga piye carane apa? Apik nggih. Gen dadi nurul basirah, cahaya hati ini padang. Nek saya padang biasanya firasat itu tepat. Okay. Okay. Firasat itu tepat. Soalnya atine resik. Okay. Atine resik. Kanjeng Nabi ngendikake ning gone salah siji hadis Kanjeng Nabi ngendikake ittaqu firasatal mukmin. Sampeyan kudu ngantisipasi, kudu wedi firasate wong mukmin. Dadi firasat itu adalah bahasa Arab. Nggih. Firasat kemudian dadi apa? Firasat nggih. Kenapa? Fa innahu yang dulu binadharil haq atau kama qala Rasulullah. Karena orang yang punya firasat sing resik ya, sing bener tenanan iku yang dulu binadharil haq, ningali ku kelawan pandangannya Allah Subhanahu wa taala. Mulane kadang sak ngomongnya bener nggih. Karena atine resik. Lagi itu ngomong kadang ora ana fungsine belas nggih, ora ana fungsine belas ya. Wala alal badawi ta'allum ma yahrum al julus fi minal masakin nggih. Wong bedui, wong sing desa sing duweni kemah-kemahan iku ora wajib mempelajari sesuatu yang haram dari duduk nggih. Dadi ngene nggih. Iki kaitane karo wong omah nggih. Wong omah iku nunggu tetep duweni hak. Nggih. Biyen kuwi zamane Kanjeng Nabi sahabat cangkruan iku ya sono. Nggih. Dadi nek sampean nyawang cung-cung saiki cangkruan iku ora apa-apa. Nggih, ora apa-apa cangkruan. Selama bahasane ku apik. Biyen kuwi ana sahabate Kanjeng Nabi senengane kumpul-kumpul ning gone pinggir dalan wae. Nggih, iku sahabat. Apa meneh saiki tambah akeh. Tambah akeh. Tapi ya kadang ya ono bener. Kemudian larang Kanjeng Nabi, sampeyan aja lungguh ning kono. Kemudian sebagian sahabat matur Kanjeng Nabi, kegiatan yang seperti ini enggak bisa saya hindari Kanjeng Nabi. Kemudian Kanjeng Nabi memberikan resep, ya wis sampeyan kudu menjalankan hak-haknya jalan. Di antara hak-haknya jalan adalah ketika ada kemungkaran yang harus kita hentikan, kalau ada sebuah kebenaran kita harus perintahkan. Dan ternyata dawuh Kanjeng Nabi Muhammad SAW ini bukti nyata kita rasakan sekarang. Sering aku nerangno kaya ngene iki. Mungkin kita di majelis ini mendapatkan fadilatul ta'allum, keistimewaan wong belajar. Fadilatul ta'lim, keistimewaan wong mulang. Tapi pada detik ini pula, nggih, kita tidak mendapatkan prestasi nulungi wong kecelakaan yang dalam.
Biasanya aku pengen nerangno dawuh Kanjeng Nabi tok nggih. Kanjeng Nabi ku nek ngendika iku mesti bener ya, dan itu jadi fakta. Mulai sering tak sampeno, perkara ku nek wis dibahas Quran, wis dibahas Kanjeng Nabi ku mesti dadi fakta. Mesti dibahas Kanjeng Nabi. Nggih. Mulane sampean ning kene ngerasa mulya ya monggo. Tapi ora usah ngerasa paling mulya. Karena jangan-jangan ana wong kecelakaan ning gone pinggir dalan, kita tidak punya kesempatan amal menolong orang seperti itu. Nggih. Tapi wong-wong sing nggone pinggir jalan ngatur lalu lintas dan seterusnya, ternyata punya prestasi nolong wong kecelakaan. Mulane saking nuduhno Kanjeng Nabi mengapresiasi amalia-amalia yang seperti itu, sampai Kanjeng Nabi ngendikano al iman bid'atun wasabuna sub'atan. Iman kuwi 70 luweh cabang. A'laha kalimatul la ilaha illallah wa adnaha imatatul ada anitorik. Sing paling utama adalah ucapan la ilaha illallah. Sing paling rendah-rendahe tondo keimanan adalah nek ana krikil, ana perkara sing ganggu ning nggon dalan sampean singkrahno. Nisbate ana krikil ning gone tengah dalan sampean singkrahno iku wis tondo iman. Ora usah sampean bayangno terus iman itu tandane salat, zakat, poso, boten nggih. Justru ngilangno krikil, eri nggih. Nisbate ana dalan ning kono glowokan sampean rata itu juga termasuk tandanya apa? Iman. Itu diapresiasi Kanjeng Nabi. Sehingga gak mungkin nggih orang-orang yang kapasitasnya ulama, wong kemudian urip ning gone pinggir dalan, kemudian mesti nyek, mboten mungkin. Kenapa? Karena mereka itu punya kesempatan amal. Lah yo lalu lintas itu kadang nggih, perjalanan kendaraan bisa normal, bisa baik, ora kecelakaan. Itu kadang barokah wong sing ngatur ning gone apa? Pinggir dalan. Ya meskipun kadang sebagian kayak kesempatan daripada nganggur golek duit, tapi mbok piye-piye niku adalah sebuah prestasi. Mulane Kanjeng Nabi wis ngendikano sampeyan nek urip ning gone pinggir-pinggir dalan, cangkruan ning pinggir dalan yo haknya jalan itu harus dipenuhi. Lah di antaranya adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Lah sing repot itu urip cangkruan tapi gawe rasan-rasan tok nggih. Iku ora ana perkembangan sing maju nggih. Jadi bayangannya Kanjeng Nabi meskipun urip ning dalan iku kudu punya andil dalam hal yang positif nggih. Iku kaitane karo apa? Badawi. Kemudian meneh nggih. Wong Bedui iku ora usah mempelajari tentang sesuatu sing ning kono kaitane karo omah karena memang dia tidak punya rumah. Nggih. Begitu pula kaitannya karo tangga nggih. Soale zaman akhir karo tangga iku ora patek piye ngono nggih. Saya mohon karo tangga iku ya apik nggih. Kanjeng Nabi ku sering temoni malaikat Jibril. Sampai Kanjeng Nabi ku duweni prasangka tanggaku kuwi untuk jatah warisan. Saking seringnya malaikat Jibril memberikan wasiat terhadap Kanjeng Nabi kaitannya karo apa? Tangga. Nggih. Lah di samping kuwi nggih, Kanjeng Nabi juga ngendikakno mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah. Wong sing iman kelawan Allah, kelawan dina akhir ya kudu iso mulyakno tangga. Tangga apa wae? Bahkan dalam sebagian hadis meskipun non Islam. Nggih, meskipun non Islam. Bahkan orang Yahudi tetap kita hormati. Wong Kristen tetap kita apa? Hormati atas nama dia adalah tetangga. Karena sekali statusnya adalah tetangga berarti dia punya hak untuk dihormati. Tapi sampai ora usah arep-arep dihormati. Ya ora usah arep-arep apa? Dihormati. Yang penting kita menjalankan tugas kita sebagai orang yang beriman menghormati tangga. Dene kok ana gesekan sithik-sithik ya maklum jenenge wong urip. Nek ora ana gesekan malah gak seru ning donya iku ya. Wong donya iku darul fitnah, omah timbule fitnah. Dadi nek ora ana gesekan, ora ana tukaran-tukaran sithik malah gak seru. Dadi kadang ya tukaran sithik ya. Wis ora apa-apa lah nggih. Sing penting sampean menjalankan dawuh Allah Subhanahu wa taala fa aslihu baina akhwaikum. Ulama-ulama biyen koyo ngono. Contoh di antaranya adalah Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifah. Nggih, Imam Abu Hanifah kuwi angger ngaji ngene iki nggih, angger ngaji ngene iki. Piyambake iki duweni tangga, nggih, duweni tangga. Iku ora patek seneng karo Imam Abu Hanifah. Ora seneng tenan karo Imam Abu Hanifah. Dadi nek Abu Hanifah pas ketepaan ngaji, kono kuwi ngaji tek banter cara nganggo son tek paling tek banter. Akhirnya murid-muridnya Abu Hanifah itu merasa terganggu. Nggih, merasa terganggu. Tapi Imam Abu Hanifah merasa tidak terganggu sama sekali. Sing murid-muridnya Abu Hanifah sing merasa apa? Terganggu.
Lah wolak wali zaman ternyata tonggone Abu Hanifah itu hukum. Ya guru-guru kriminal mau nggih, guru-guru kriminal. Abu Hanifah gak ngerti. Pas dalu-dalu ngaji karo muridé, wong biasane ana sing ganggu, saiki ora ana wong sing ganggu. Akhirnya Abu Hanifah takon ning gone muridé. Nggih, takon ning gone muridé, biasane tonggoe rame ora rame. Muridé wis padha ngerti, tonggoe bete hukum. Spontan ngaji ning parekno langsung mara ning gone kerajaan. Nggih, dalu-dalu nggih, dalu-dalu. Totok-totok nggih ning gone kerajaan, akhirnya raja kuwi dipareni ajudane. Ajudane ngomong ning gone raja, Abu Hanifah pengen kepanggih jenengan. Nggih. Rajane kaget karena Abu Hanifah itu sosok ulama sing paling angel nek dipanggil pemerintah. Nggih. Paling angel dipanggil pemerintah. Lha kok sampai dalu-dalu pengen nemoni apa? Raja. Mesti perkara sing penting. Akhirnya ditemoni raja iki. Nemoni Abu Hanifah. Abu Hanifah mau ngomong tonggoku culno, aja dihukum meneh. Nggih. Raja yo jawab, "Ya tak uculno, tapi sesuk wae." Yo saiki wae, ora usah ngenteni sesuk, saiki wae. Akhirnya tek culno dalu kuwi. Bareng tonggo sing kriminal di penjara tek culno, tek temoni Abu Hanifah, tonggone ku langsung cara gampangan ya salut tenggone Abu Hanifah. Lah ya wong sing paling tak ganggu jenengan. Tapi wong sing paling perhatian kali kula kok napa jenengan. Ya akhirnya tobat. Iku kaitane karo tonggo. Iki nuduhno pancen waline pangeran ya. Kenapa? Tik sakiti oleh tetangga tapi mboten apa? Di antarane meneh waline Allah Subhanahu wa taala niku mboten lepat Malik bin Dinar nggih. Malik bin Dinar ku nate nggadahi tangga ku usil. Nggih, nggih tangga ku usil. Lah ora usil piye? Gawe sapi teng pedhek karo sumure Malik bin Dinar. Nggih. Omahe kan pepetan nggih. Malik bin Dinar gadahi sumur, lah sapi tengi tanggane tik doko pet karo sumure sapa? Malik bin Dinar. Sampeyan bayangno. Padahal cara ora gawe ning kono ya iso. Lah efek sapi teng pedhek karo sumur, banyu ning gone sumur gondone ya ora kena, wong pedhek karo apa? Sapi teng. Ini tik sabari nggih. Kemudian akhirnya malah sing pegel ini tanggane dhewe. Sing usil tanggane sing pegel dene dhewe. Akhirnya takok nggih. Akhirnya takon ning Malik bin Dinar, jawabane Malik bin Dinar, la ya Kanjeng Nabi perintah mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim apa? Jaro. Mulyakno tangga. Lah aku ora ganggu sampeyan, ora bales sampeyan, ku minangka aku ngurmati sampeyan. Nggih. Ya akhirnya tobat. Nggih. Iku wali-waline pangeran. Nek kita kok wabut ya. Ya mulane surga iku ya murah ya larang. Larange gara-gara sing ngelilingi surga iku perkara-perkara sing abot. Mung Kanjeng Nabi sing ngendikane fuffatil jannatu bil makari. Surga iki kelilingi perkara-perkara sing kita gething. Nggih. Wayahe turu enak-enak ana adzan. Kan ya abot lah ngene nggih. Abot e pol. Kadang Jumatan khotibe suwi, salate suwi. Kadang padha nek cangkruk 2 jam 3 jam ya kuat. Iku mbok pipino khufatil jannatu bil makari nggih. Surga iku tek kelingi perkara-perkara sing gething nggih. Wa khufatin naru bisyawat. Nggih. Neraka iku tek kelingi perkara-perkara sing nyenengno. Nggih. Lha apa meneh nggih dalam hati kita, dalam diri kita itu siji ana nafsu, loro ati. Nggih. Sing sering kita itu adalah nuruti nafsu. Nggih. Yes. Matur nuwun nggih. Wa'alam Maulaya salli wa sallim abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ya Rabbi bil Mustafa dalil maqasidana wa fiyana